angger gan kaca rawuh ning Kendhali Sada nyun sabiyantune Kakang Setu Bondo supaya gelem dititi dening anake Kyai Semar kang aran Bambang Senet supaya kelakon dari dawuh karo putri Ndrawati. Wah jagat dewa Bathara orang nyono babar pisan. Adoh-adoh saka ing Gua Selomangleng tekan Kendhali Sada mengati tumpaki karo anake Semar Kakang Setu Bondo. Kudu eling marang labetaning Kakang Semar. Lilihan nganti Kakang Setu Bondo ora kersa ditumpaki anake Kakang Semar kang aran Bambang Senet. Apa kira-kira Kakang Setu Bondo iso nampa dukaning Kakang Semar? Wah, yo aku manut budal dina iki. Ayo, ana mata dereake. Kandika. Ngelapi. Ngapain teteh? Ngelapi kok didusi. Nah, kerungu nih. Hah? Ngelapi apa? Neng aku kosokan dewe aku. Wah. Iya. Cantik-cantik meneh iki sing medon. Aku dek enom 10 kok. 10? Heeh. Lah iki berarti kuat iki. Heeh, iki papat dadi. Ditung ping papat aku wis nglumbruk. Iki Mbah Seono. Mbah iki sapa ya? Pas ngono lho. Kok cilik ning cekli.
apa sing cecekli? Kaya pijengki. Kok iso? Napa? Untune dibedreki e. Dibehel itu. Oh, dibehel. Gaul. Ditar aku nek dibetel. Ya, kembang rawe pamundutan saka kembang rawe. Digawe anu anyar pengembangan ya. Apa? Anu biasane pengembangan luke kuwi mau cengkoke. Iya. Oh. Pengembangan pripun ta? Wis nek ra krungu engko tak lapi. Kok woi, kak lagi. Halo, Mbak Sehan. Pangling ya. Kok pangling? Eh. Lagi pirang dino ra ketemu lho. Aselat gembil. Awe kok kan mangan wae. Kok ora urung mangan lho aku. Ha iya wis ora apa-apa. Ya sehat. Kangge bawa mboten, Pak. Iki waktune mepet rasah wae. Rasah mepet. Mangga, langsung wae. Joget. Kembang rawe. Yo, dadas. Siang makan nasi, kalau malam minum susu.
matur suwun. Ya, Mbah Seono. Iji. Mbak Elisa karo Mbak Tati. Ya. Wis kepareng ngaturake ya, Mak. Iya, iki malah wancine nganti wis tekan jam 1 kok, Nak. Ya. Wis kebablasen. Ayo diteruske dhisik critane, Nger. Ayo tak dherekke, Mak. Yo, Nger. Tan samar pamareng sapa? Sinuk maya winaya wing asepe sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati oh tan kawuso manjimanten gupit sanggar sangarup kena gantung campur nalika semanten iki lho ra petruk kantong boleh mlajar-mlajar tuku gawe nekan kae to ati. Piye kok kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike ra sah perang, merga iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang lara temen ki rung karoan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ra iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang kudu jogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabuh ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa ae. Ning sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gal nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sinuwun Baladewa iki karepmu piye? Am goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe nggo nek Sinuwun Mandura nesu, sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nenek Baladewa, aku sing temandang. Kurawa tak singkirke. Nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapok lambemu lho. Nek omong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi we. Eh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ra ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandang ana, siap. Ora minggat lho, ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 to. Ah sing wingi nyileh 2000 urung balekke kok. Sisan iso tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak perang Gong ora ketang sak triraman rong triraman ya.
tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya Ranggana makawya gelarira wangwang Om Pitruk Kanthong Golong Ndara Kartamarma ya ana ngarepe pepundhen ana ngarepe piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa mundur ke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak pateni Pitruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama. Arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik, mesti ora urung bakal dadi pasulayan. Tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi, nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Pitruk gunane apa? Lho. Cek sik wani karo Kartamarma, sing tak wedeni apamu? Wis tak niati tekan kene Ndara Kartamarma. Nek pancen sing Prabu Mandula gawe gede perkara iki Pitruk sago timbangane Pitruk Bali adiku lo Bambang Seturasi dodhaup karo Indang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adiku lo Bambang Set luwung Pitruk mati teng riki bagus yen ngono wani karo Kartamarma apamu sing tak wedeni Pitruk aku wong loro ora wedi ambek wong limo Pitruk niku nes kumat bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro, krubut wong telu, papat, lima, Pitruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Bura-buraban suaramu. Wani marang aku, tinjung akhirat nyawamu. Gini, merganing pati Pitruk, mang maju, rasane dadak kok kan gunung tanpa guna. Sampean apa kula sing tekaning pati enten papan riki, ngaten mawon. Tinimbane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani dilat wesi abang. Kowe wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karawanmu kendara dene katane sotomo kula ladeni Ndara We'll be right back.
Wah setan. Gawarit gede banget, men. Celuk dilelengi lah jawa-jawa kulawa bubal mawa tunai coki lukup jalan tu jalan buat bucuk Doro Durma ganti dajal kepala nyoto ojo gileleng pacamu gebelo silahmu bintelok nengkini ketemu kalau Cenopati neng Cenopati pendekal sekolah golo kestino yukui halio Durma ganti rasah kok kan cangkem wah cangkemmu kuih. Kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Ngelablak kowe. Nyo. Lho. Maklut su, maksud lu. Maksud lu. Sampean mriki ajeng ngelablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk. Petruk cilik loro gede sambat. Meguru karo kowe selawe taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Buktike apa piye? Sampeyan ngantem kula-kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe selawe taun. Tanganku wis kondang tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Yo. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal we. Iso-iso. Ya wis. Semblok kowe. Sing semblok apane? Wah jigul. Lah apa-apa to? Wah kena ora apa-apa ngene kok. Yo, mati kowe. Ambyal. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah pamel tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Iya. Loh. Kok gawa cantolan korden gengkulmu melocot iki jenenge celulut celurit celulit mate jeneng aku yo modal we modal iki yo ha iki lek kula ora kedaduk lemah ora perkara tok bacok wah gleleng telan ya pendang. Lah ku nyeling ngene cah klitih iki. Ya. Mate wae. Wah, wah, wah. Berarti klitih iki gaweanmu. Wah, cerewet. Cucuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Ya. Lah apa-apa ora apa-apa. Janane pokoke sitoke. Tumbak, tumbaknya. Mati eh, modal, modal edian lah apa-apa. Rapopo. Petruk. Ngapa? Aku izin bilang-bilang begaman usulah nusik itu mau neng awak. Mau usah kowe genti mbaleso. Mbaleso! Aku lah bakal wakar di mbales. Dulmo ganti nanti kalah kalau penokawan Petruk disialkin yang surat kabar bilang bebalang dengan dia kalah kalau penokawan. Wow, asal derajat. Baru biar kinar tak buang wayang anyar
nek ora tak buang skenario ne kaya ngono. Pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungsu Petruk wae kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedapi-dapi. Kula sumanggaken, Mas. Kula sampun mboten saged nglawan. Pejah kula, Mas. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majamah. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek mboten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendito Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumethok. Agak mundur, mumethok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sapenake dhewe ra. Piye, Dul? K.O. Kalah. Mengetunipun gawon, Man. Mungsu Petro kok kalah iki. Bola cok ngembe karo Petro. Nek sampean ora percaya kalau kadadean Petro mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsu karo Petro ora meh maido terus. Liki niku nyambut gawe tenanane. Cak penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arene ndi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal, wale. Wale nguntal pil. Nguntal pil ciloko. Lah iya. Sapa sing urung maju? Citraksi. Iya, Man. Arep maju po. Seselo ngono wae. Selo. Momong suwe. Petruk Patenono. Wis rampung po? Pon. Kok cepet? Kuku kula niku. Nenek-nenek nyambut gawe cecek-cecek kaceket. Wis rampung. Pon. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sesampean. Sesampean ngomong napa? Petruk Patenono. Lho. Pepe Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Salah komunikasi, Man. Kukrungu kula citraksi ana krupuk entekno. Krupuk karo Petruk rak beda to. Apa padha buke? Apa padha buke? Aku iki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon ora tak kon ngentekke krupuk. Sesing wingi ya kleru. Sesing wingi dek enten Petruk sesampean ngomong Petruk Patenono ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Ha terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Man. Memang supaya aja sepi, Man. Aduh, ngger anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsu Petro kanthong bolong kula semanggaaken. Amalya riyul. Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang puyang numbuk bentus. Gudel bingung lampahing puno para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah, ora apa.
gedabyah kokean cacah ngrebdo tanpa guna. Kurawa niku mengko kokean menungso nek tanggung jawabe ora ana babar blas. Ke Petro kan nombolo. Ora minggat saka negara ndur wancu cetakon tusuk glandang negara Candi Mohan. Gong, hei, wajahnya wudon di pelatat. Wiki wudon tau, wudon, wudon tau neng dodo. Yang main nanti kulit dewe-dewe. Ini ngapa ya? Mungsuhmu teko. Mungsuhku siapa? Prabu Baladewa. Pati Sengkuni Melayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok manus maling jajaran sekretaning bawane iblis lanat Petro kanthong bolo ora minggat grete nenggolo dulang tak Baladewa mlayu aku ya mlayu sing arep musuh Baladewa mau sapa sapae lho ra antil tenan cah iki sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa sapa lho cangkeme sapa tutukane sik to sing ngomong ra kowe to lho masa mosok-mosok orang Prabu Baladewa maju kowe sing kudu tanggung jawab tandangi kowe ndelek ana mundur gong ngapa Prabu Baladewa nggo nenggolo nek kowe dinyunyuk nenggolo mati aku wis wani kok dadak tok kawatir kene piye ha ora ngendon-doni wong wani ya nek mati mati manggre dices ra urip meneh padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngati-ati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki aku arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah dedoy karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cewek kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang keketae. Prabu Baladewa teka Petro nanti Bagong Petro buat nonton kowe ndelek ke Petro nyata panara blus aku kok ya dadak aleman toh ya iki mau kan dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa oh ya ismen lah tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok net senet adiku cah bagus Mer, Semer. Semer bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe ajane gak karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbaten ngrekoso ya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal opo? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motosmu niki mesti luwe gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong mundura oh iya aku lagi nyuwun pengayoman nih moga-moga bapak krungu pesambatku lewat mutok kongkong tekan negara Ndarawati ameng-ameng nyawa tenan pak aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya pak
ngrekoso uripku mati saka Kiai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mancuro. Eh, matane. Loh. Sik. Loh. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Entar? Kowe ngapa? Loh. Loh ngapa? Kok melu keplok to? Loh kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Wei, ngilowo le, ngilowo. Kowe nggo nganu ra, nggo pengilon ra? Nggowo, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok gekke tok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sang ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tonggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Wei. Yuk sikut mudhar wae ra. Ngopo e? Lho, ndelok rupamu. Lho, iki. Wae, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi bola dhewe to, ampun ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis, ngene iki wis glelenge ora jamak-jamak. Eh, jagat dhewe wae. Ya jagat bae tunggoro. Eh, Petro, Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak tok kowe. Mung dadi batur sedelo kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten jawuh sinuwun. Petro kandung meneng. Wonten jawuh. Sapa sing ngendhasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celelelelele bakun cepet-celele. Wah ora ne. Kok dadi ngleleng ya. Wajan iki liyane megis. Top iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, men mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar kene Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya iya. Men kono men ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kanung ngono wonten dawuh sinuwun. Mundura madhak jejeki raimu. Oh nggih ngestaken jawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujak adine adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Hmm. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Ono nggawa Nenggala. Oh, goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudte apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ora dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi skrup apa piye. Wis anane lah. Pokoknya anggaran di pusaka ya gumun aku nggak pusaka kok ya aneh-aneh orang ini kiai apa itu loh mbah radong aku kiai kunci Inggris itu loh rampung panas maning jalan-jalan cukup naring bawah naya Prabu Baladewa nanti nanti lekan dengan tuh. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki kono Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Eh, sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengelmu iki. Sing Baladewa ki aku. Eh, aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian, edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa, Baladewa. Baladewa iki berarti ambeyen.
Prabu Ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke, sewan sandangan wayang uwong. Ora bakal kekurangan aku. Wah, lah panas paling jajalan. Wani ngembari mana mangos senoto mantur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggolo modar kowe. Kowe wis ngerti urung iki apa? Iki lek nyeleneng bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu kowe. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngopo? Setan atatanan bola Jawa kok goyok gawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manus paling jajalanan. Iya kowe iki. Iya kowe iki. Lho, karo cahe dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggolo. Wis kowe rasa ngleleng iki apa iki? Pusakamu tak cek. Tak untir, tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki, kowe misah siji aku tak misah siji. Wah, kula dherekaken loro. Kok Prabu Ladri Kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dateng hawa nafsu ing ngantos mekaten menika. Lah. Cocondolo, Cocondolo satra pangadas mulya Raja Gus. Eh, apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil iki piye? Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharman iki. Kula ingkang rayu pun Kresna. Oh iya dalah. Kresna. Iya pun Kakang bakal ngremake menggalih pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kowe piye? Kowe aja percaya karo kowe. Kowe dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kowe. Malah duar karo Baladewa setan alas. Iyai, wonten dawuh Madukarana ya. Mengko ndak kae emosi. Lho, ngopo Kresna kok ngono? Kok Prabu kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, wis ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun nek kok guyu. Kecilien. Oh edan. Kowe kok dadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika kok Prabu Mandura. Menjenengan menika ya kurang gawean, ladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean akeh nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepetan. Arang-arang kuwi ra apik. Setyaki, wonten timbalan mundur kene. Nggih. Lho,
Si Mas Setyaki. Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik samratamu, Jadi. Dering sambikul, oh, Prabu. Syukur, syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh, iya. Wah, setan rasa kula atase nang Mandrara mulo terus kembang karo bakok lara atiku, Bapak Prabu. Kula aturi sareh sawetawis, ya. Sebab wonten atur saking kang putra apa nindang loro temon. Lho. Endah loro temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watur saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih dhewe panggung ing saged tata jalmi sangajengipun dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sulistya ing warni saha dewa bagus ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula wingkang loro temon kok ora Bu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Oh. Gajah bisa tata jalma wanara kusika seta. Kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas dewa kusura pusindhe parijata kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dhaup ing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga pun kakang iso ngaturake lan iso dadi jalaran Lesmana dhaup karo Endang Loro Temon. Kaka Prabu sembah kula ingkang gumring jengkar waduka Kanjeng Kaka Prabu ya Kresna. Nyambluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Yai Kresna piye? Inggih. Kok ora buku lo badhe matur. Iya, iya. Matur lo. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Mantan putri kedah nitih duwe panggung yang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani wanara Kusika Seta. Wah, wow, wanara Tusika Seta. Kusika Seta. Oh, Kusika. Kusika wanara. Gamelan Lokananta, gamelan Lokananta kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Mekaten menika kedah dipun aturaken Kakang Prabu Baladewa Bagong. Kowe. Kok nganggo Bagong? Apa anggem aku ora ngerti kowe. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Narendra Mandura kaya ngono kuwi ndak malah dadi dukane Kakang Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo Salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mak brubut sambat karo bapak marang aku arep dinenggala karo Baladewa.
aku tulung ana mar ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslep terus kula dadi Baladewa lha arep saren pripun lha Petruk nek ndi truk ngene lho piye ana masalah apa ora ana masalah konangan karo Satpol PP truk. Wo sinuwun Durawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh nggih wujudne ngenten dhewe kok. Wo lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wongmu. Kene nyaketo kene. Ga ndak dicocok ora. Mun nak dilarani ora kene kok. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh nggih. Lulululuh aku kok tak kira nek kula sing dayang senengane kok cenanangan ora mandi pangesine nata ing Durawati mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking kene ora bagong den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya mingkune wujud kene ora bagong. Meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, niku aja kok dadi kaya dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Wis omong-omong e. Anggere sumuk kaya ngene. Bagong, Nun. Apa sing tak gandake karo kowe mau kandakno Petruk? Truk. Mantan lanang kudu numpak asu. Gajah, gajah sing iso tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngopo, Go? Mburine mantan lanang kudu ana banci loro. Jeng mlene iku nek nganu paring dawuh ora roh Bagong, ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelan, gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan luka nonto, gamelan luka nonto, kayu keplu kelepu kayu kelepu Dewan Daru gedang gendruwo pari rojo lele karo apa itu? Pipis, pupus oh pupus pupus Cimlek Jinde Pari Jodoh Kencana Mis Mingkui Sing Nabu Sing Nabu Warga Laras Udu nang Sing Nabu Warga Laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh Sing Nabu Ratu 1500 negara 1000 negara 1000 negara wis kowe omong-omong bapakmu mengke sing matur tak kula rek bakung ndak ora rampung-rampung ya wis kena bali yo nggih nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet nang diulo iso kelakon dawuh ya wis kena mangkat to nggih saya mulai kusuk tak pamit ya pareng matur sinuwun ya Bagong sewu kalepatan Diagung Pangaksami ya nek wonten kita lagi dulu ngatur kurang yang mana bunyinya? Iya, suara dati ngopo. Ajeng nyuwun pamit. Iya, saya ngati-hati bangun ke. Ajeng matur ngersani pun bapak. Bapak kan berkoro pamundutan pinanganten putri. Lalu yang gumun. Cawe dosane jan aneh-aneh mengarep rabe kok datang pamundutan yang warna-warna ngerekasake wong lanang aja tau? Iya. Kau ngatur ngatur nyuwun pamit ya? Iya, saya ngati-hati. Iya, parang. Iya. Parang terus lagi? Iya, saya ngati-hati. Aku lombian minta meng seperangkat alat renangnya wis beres wis ijab karo bojo kula saat ini anak-anak ya nyatanya anak-anak oke lah iya langge pun nanti mau nanti mau nanti ya sing hati-hati aja kaya bocah cilik nun ini pareng sinuwun ya sing hati-hati pareng terus lagi ya sing hati-hati mongko ya durung karuan ya cok niku ijabe sukses ya ta
ora janjane kuwi bola bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10-10 ewu apa 15. Oh arep njaluk dhuwit to. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pit onto. Kuwi ra Basuki, Pak Basuki SM. Wis ora ana kuwi dalem. Kenyon mawon nggih sing ateh iki aja kaya bocah cilik. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani ro omong kang mitrane ngasto aneng ngasto oh Setyaki wonten timbalan orang nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpel panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon dhewe. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwune pinanganten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok Prabu kedah ingkang prayitna atus-atus Dimas. Ayo dinteni mapan ana ing Projeng Ndorowati. Sapa dhisik mengko sing bakal sowan ning Projeng Ndorowati ngaturake pepanggil rubo iki wis blak. Ngendikake lawan Petruk apa dene aturku lawan Koko Prabu Mandura. Ora ngomongake nadyan utawa mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku Endang Loro Temon. Oh Prabu Asih nggih mangkaten. Oh.
teko. Semariko den prayitna semuriris. Semuriris teko bali. Terakan bekti kula kunjuk ngeten nyuyu Kakang Semar ndak tumpo akarya bumbung penggalihku Kakang Nayantaka ndara reku ndara bekti kula den yo Semar dipul ndak tumpo ndara Janaka bekti kula nyuyu Kakang Semar ndak tumpo ndara Gatut Kaca bekti kula yo Kyai Semar tiba wedha-wedha enten apa. Lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Gus. Kula nyadum dawuh. Kakang Nayantaka. Tembang rawat-rawat ing bener tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres, Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula. Nggih kula Ndara. Duwapure. Udu kowe. Nggih nggih nggih. Dumeh anak elek kok terus dicocok ya ora. Namine Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok Den. Atmajamu kepengin nambut silaning akrama nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petro kali Bagong. Kula kenanjeke teng Darawati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Loro Temon. Lah banjur Petro matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh angandikaning Koko Prabu Darawati. Petro wonten dawuh. Piye? Kabari nggonmu tak kongkon marang negoring Darawati, Petro. Pun sowan, Pak. Kali Bagong, Bagong seksine. Nalika semanten sowan kula anyarengi kali rawing Sunan Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon. Ndadosaken geger. Tumuli sinuwun Darawati paring dawuh. Petro, sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon? Ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil. Duwe penjaluk, nggih. Penjaluke apa, Panakawan? Penjaluke manten putri. Temanten kakung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma, ngarepe dijogeti wanara seta. Mburine dewa sak jodho. Wingkinge malih gamelan Lukananta kayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pusinde parijata kencana. Gamelan Lukananta sing nabuh ratu sewu negara niku Pak. Kula wis sowan Sinuwun Darawati napa sing dikake Bapak wis kula aturke Sinuwun Kresna. Lah niki kula punjuk atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku munggo Bapak sakniki monggo angeripun menggalih perkara niku ndok Bapak Semar. Semare Kaden Prayetna samuriris eka balik om titiyani gandayani tresna warnama sasi gilar-gilaran ing kalatar milang lintang bima sekti mumet sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Mongko aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun temanten putri. Senet, Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe tak rabeke karo tangga teparo kene wae. Thank you.
ngejo mangawur awur murahan tengaran ing acurit kong makuru kong so tetek kaya butulo Kanjeng Rama sareng kula midanget pangandikanipun Kakang Petrukan Rombolong tumuli manah kula sampun boten gadahi pengajeng-ajeng malih mongko sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhawuh kula menika pun endang loro temon menawi kula boten kelampan dhawuh pun endang loro temon paripaksa badhe kula entengaken pejah kula kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken menawi boten kelampan dhawuh kalanipun endang loro temun paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama aja kaya ngono Gustuwa tumangkaring budi kula wis kendho pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih nom biyen umur kula wis tuwek kula nek kon mikir abot-abot kula mboten iso mangslametke anak kula senet niki aja nganti lunga saka karang kadempel ndara kula nyuwun senjata pitulung den gunjang Kanjeng Langit kelap-kelapaton lir saking risang mawe gandrung Kakang Nayanaka gedhe labuhane Kakang Semar tumraping para Pandhawa mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atma jamu Bambang Senet supaya iso nglakon dhawuh kalan tindang loro temon neng pepanggil panjaluke manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejobamu ingeng mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kiai Gajah Setu Bondo kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara Wanara Kusika Seta kuwi ora ana kejaba amung Kakang Anoman ing Kendhali Sada wondene dewa sak judu apa Kakang Semar supe yen to Kakang Nayanaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana gamelan lukananta papane ana ing kayawangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Kirinata wondene di Nalindra Sewu Negara ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu Negara kejaba amung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar nuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggrahitane Senet sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nyaya Bambang Senet tiba sepadha-padha jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kiai Semar bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter sapa sing kudu tak kongkon kudu ngrawuhake Kiai Setu Bondo lan pendhita kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkat to ning Kendhali Sada. Ngopo kok garing semaput sae. Mung arep dikongkon kok semaput ndasku ya rantran lho. Nyuwun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Aduh. Wetengku ora penak to, Gong. Ngaso, ndak malah mah. Nyun ngapura, Pak. Wetengku loro, yakin sumpah. Bagong mangkat to ning negara Singgela. Bagong. Bisu kok dadakan iki piye? Cepet gede. Anak-anak ini girek kabeh
anggere dikongkon kok medhido sambat loro. Semar, aku sing bakal mangkat ning negara Singgelo. Kakang Semar aku sing bakal budal marang kayangan. Kakang Nayantaka, aku sing bakal sowan Kanjeng Wo Kendari Sodo, Kakang Wo Nayantaka. Ah, matur nuwun, Ndara. Ah, sembah nuwun, Den. Titiyoni Kandayani Tresna Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Kurkudara Arjuna Gatotkaca yen to pancen kaya mengkono yayi ora ngilang-ilangke sira yayi nggone wis napa pangudanging Kakang Badranaya balining si Adi sakarone apa dene anakku tetuku ing pringgondani ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri saka Ndarawati tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe jalu pamit. Kurnito kakiri-kiri hore bumi prakembito jemeneng gerancang nganti kaya lintang Bima Sekti ngenghan waktu itu ing naga nalika semanten wis sagah ngulari Ranindra Sewu Praja ya Ranindra Sewu Negari tanon ingkang pinindeng kejawi amung negari ing Senggelo nadyan ado parane parandene Sang Werkudara sigra matek aji Bandung Bandasa Wungkal bener pengantep-antep tilaranipun ingkang paman ing mandira jajar Raden Gandamana sikil tengen den uncalake kebaca kilat kesit pindha tatir kaya namung tak telung kedheping paningal wis prapta tapel wates negaring Singgelapura. Thank you.
meraino semua bang bang aruno katine traning ukorapo sabdaning kokelo areng kanikoro saketar kene donga engkong ler bubu sing kene panco om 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 pepetoking ayam mono merak mangwuking pagakan om om nuwun kula nuwun amit pasang Kalimantabe tinebine ing londoni dumawaing nawang tuwang ngantos kagiat raos sing manah kula nuwun sewu Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nila krami panjenengan satriya gagah pideksa bodhek wok simbar jojo monggo nembe menika kula nyumurwi dhateng jengandika Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika satriya saking pundi lan sinten kekasihipun sinuwun yen sampeyan takon kalawan aku apan kepara nyata yen ora nate ketemu kelawan aku jernyatane aku saka tanah Jawa wondene negaramu mapan ana ing tanah Hindi mekaten ditepungake satriya ing Jodiwati ya ing Nunggul Pawenang Raden Werkudara lho mengko piye menapa jengandika menika Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa ya pancen bener mengkono waduh ladalah jagat dewa bathara jagat pangestungkara bebasan kejogrokan Wukirsari klepaning samudra madu manah kula dene kula saged sak pejagong kaliyan satriya mustikaning jagat ing saestu jagat menika persasat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun asma paduka Raden Werkudara waduh Raden ngaturaken panuwunan sugeng rawuh wonten negaring Singgela. Ya, Prabu Bisawarna. Namung kemawon andadosaken kagiat sotaning manah. Kenging menapa paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula? Tebih urukipun saking nuswa Jawi prating tanah Hindi. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Menapa wonten menapa Raden? Sinuwun Prabu Bisawarna. I wonten timbalan. Ngerti yo. Yen to praptaku ana ing negara Singgela sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan ya senadyan dudu kekarepane Werkudara pribadi nanging mestine Prabu Bisawarna wis wanuh kelawan ing kengaran Kiai Semar Badranaya jernyatane miturut kabar ingkang tak tampa sadurunge Kiai Semar mapan ana ing Nuswa Jawa luwih dhuwit kisik Kiai Semar mapan ana ing tanah Hindi dereke Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Mangrupiyen. Menawi kula mboten meranguli dhateng Kiai Semar nanging kula nuwun sewu. Menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuhun Prabu Gunawan Wibisana menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kiai Semar Badranaya pamomonging para satriya. Ya pancen bener kuwi. Lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuhun Prabu Bisawarna ing Singgela. Liripun ngados pundi Raden? Pamundhuting pinanganten putri. Pinanganten kakung kudu nglaturake srah-srahan Nalindra Sewunegara. Mongko ingkang duweni Nalindra Sewunegara ya mung sampeyan Prabu Bisawarna. Mula suwane Werkudara ning negara ing Singgela
ana suka lelaring penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anake Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet Merabi karo putri Ndarawati kamarane ndang loro temon sinuwun Prabu Bisawarna miyat langening kalangguan aklar pandhan moncar tinon lar kakonang surem soro tetahan padang kasor lan pacaring kona menggekono dasari mongso katigo Raden estunipun awrat menawi Nalindra Simonegari menika kedah nyabrang samudra nitih palwa kedah sowan dhateng Karang Kadempel namung ngemuti dhateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabetanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman mila nadyan awrat kados menapa raden sampun ngantos gadahi ras kulaos was kuwatur salebeting penggalih kula ingkang badhe ngaturaken Nalendra sewun gari wonten ing Karang Kadempel dados salah srana lumampahing Kakang Semar anggenipun mala kramakaken inggih menika atmajanipun ing namipun Bambang Senet Raden Werkudara. Wah. Nata luhur bebudenmu Sang Prabu Bisawarna. Aku percaya marang kowe luwih dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karang Kadempel. Lakune Ratu Sewunegara tak pasrahke marang Sinuhun Prabu Bisawarna. Inggih ngestaken dawuh. Namung sembah kula ing ngendharaken Jengkar Paduka Raden Werkudara kundur marang Rusa Jawi. Ya Prabu Bisawarna. Singaludra wonten timbalan jinun. Sira Nyai menika dadi jangkeping Ratu Sewunegara dawuhna mring kadang-kadangmu mriki. Supaya budhal marang nuswa Jawa jumujuk nang Karang Kadempel. Dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Kyai Semar Badranaya prasta dhapat duka. Parenganti dhateng sanggaring para kadang Nalindra Sewunegari sing ati-ati aja kaya bocah cilik Singaludra mriki. Istaken dawuh jinun. Sewu Raja nalika semanten nitih palwa irit-iritan nyabrang samudra kocaping wong munggel kawi nalika semanten wis prapteng nuswa Jawa datan kawus lampahing Sang Werkudara emapan wonten ing Kayiwangan Suralaya. Thank you.
sito kang ngilare wangsit pindho kumbang ngacaping tawang ing kakang radu menapi mila kayuwangan katingal sumuk wit kamu kaya wau sonten pun sumuk nggih kakang jebul menika wonten suwanipun Arjuna dalam perkencong waru dek yang pak papong bu balang kali cote sama singgawi cano kosman mau kati gadet badan wadak tu mulai kati balon nomor nomor bikato si pun di Arjuna ulunan paring adau udur Arjo sak prapto kito ulun niring sambi kulo suwan kulo tebi saking rubido opo tokang dati darunani dini jeneng kita suan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menopo iwangat dipukul suan lo dipunutus dining Kiai Semar Badranaya sebatu sak mangke suan ngabiantur paduka pukulun ingin wigatos dinten sak mangke kakang Semar badhe gadah damel mantu ingin menika mala kramaken atmajanipun atmojo pupon Atmojo angkat ingin nami pun Bambang Senet pikantuk putri saking Dorowati. Opo sambung rapati kelawan panjenengan ulun menawi mboten saking pambiyantu paduka kakang Semar mboten badhe kelampan andhau pakenat majanipun lire kepiye krana srasran pinanganten putri kedah wonten dewa sak jodho kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa kupus cinde parijata kencana gamelan luka nanta ing kedah mandhap wonten ing jana luka mapan wonten ing karang kadempel mila sowan kula nyuwun ngampil menapa ing sampun kula aturaken dhateng Wangadi Pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih Wangadi Pukulun paringa ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Wangadi Pukulun sidam sekaring bawono langgeng Arjuna unten timbalan teko kebangetan temen ing atase drajating kakang Semar kuwi wujude titah pujangkara ngrabekake atmajane wae dadak nganggo tingalan dalem kayuwangan Suralaya wujude gamelan lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa cindhe parijata kencana sartani dewa sak judu yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kiai Semar bakal ngembari marang panguasa ning kadewatan ulun ora bakal matuk ulun ora bakal rujuk nanging malah kita ingkang saguh munggah ning kayawangan ulun luputake Arjuna kita bakal ulun cemplungake ning kawah candra dimuka mangkir yen yang pak pong bu bolong kali cedri sama singgawi sabar tadi sabar sampun ngados ngaten menika kula nuwun sewu lho Janaka menika namung kinarya utusan lha kok malah dipun luputaken badhe cemplung anwon kawon candra dimuka menika dos pundi tur malah monggo kula aturi glejah kula aturi metang menapa dipun kajengaken kakang Semar menika mboten nama nerak pacak nerajang perbatang nyangkrak dateng panguwasing kapura Jawata menika mboten. Lah tremut lho Di. Kakang Semar menika ingkang raka piyambak, langkung-langkung Janaka menika. Lha nun sewu. Janaka menika sampun wangsal wangsul damel padhang kayuwangan, wangsal wangsul dados jagoning para dewa. Lah ing atasipun panjenengan dipun suwuni ngampil tingalan gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok sasa pusti dipari jodho kencana. Dewa sak jodoh menika kok kawratan lha nun sewu lho. Nek panjenengan kawratan mangke Janaka wangsul teng karang kadempen nek wonten pengamuk ing Kakang Semar pripun lho. Lah geger. Semar munggah kayangan mubal-ubal entut. Waduh. Dewa bubar kabeh, opnam kabeh dewa. Inggih Kakang. Inggih. Dimun dipun suwuni ngampil abote sepira to? Inggih. Lajeng keparang paduka Kakang. Abotipun paringi ngampil. Gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa pusti ndi parijata kencana badhe kula aturaken ngampil nanging bab dewa sajodo menjane kok supe lho lan dewa sajodo niku ya anake kakang Ismaya piyambak iki menika pun
Komo Jaya kali Komo Ratih menika rak dewa sajodo to. Lawan Komo Jaya ngunten dawuh pukulun nggih wonten dawuh pukulun kita ulun dawuh mudhun ana ing Karang Kadempel nanging jroning kita mudhun ana ing Karang Kadempel ulun kanteni gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang emas tebok swasa pusindhe marijata kencana gawanen sarta sowana aturna marang Kyai Semar Badranaya dadi sarana nggone ndhaupake atmajane kang aran Bambang Senet ngaturaken panuwun lan sendika ngestaken dawuh inggih pukulun sendika ngestaken dawuh Arjuna lonten paring adawuh matur lawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudanene wekang dadi karepaning Kakang Badranaya nyuwun pamit pukulun. Suta tekapira resna parto maneh sartinira ing ujaran wangwang semunggar cita lho angger pringgondani ya siwana panaku ingkang sowan wonten menapa nggih diutus dening Kyai Semar Badranaya wigatosipun mardya siwana manjenta siwa Semar kagungan putra angkat. Lho, kagungan putra angkat kasinggihan. Sinten nggih? Jenenge Bambang Senet. Monggo Bambang Senet atmajaning Kyai Semar bakal dhawuh karo putri Ndorowati atmajaning Kanjeng Prabu Kresna. Putra angkat ingkang jeneng Endang loro temon. Wela dalah kok sami kagungan putra angkat menika menawi kula mboten kados beruk. Lho. Kula anggap putra angkat mangke-mangke. Mboten saiki dadosanipun Siwanoman aja guyon. Sowan kumrene ngaturi Siwanoman rawuh ning Karang Kadempel nyumbang to mboten. Lah menapa? Siwanoman tak aturi rawuh ning Karang Kadempel dadi serasran pinanganten kakung. Lho, kula kadhawuhan pinanganten putri saka negoring Durawati jaluk supaya sak ngarepe pinanganten kakung dijogeti Wanara Seta. Mongko Wanara Seta mung Siwa Mayangkara. Waduh, nyuwun pangapunten. Kula menika sampun sepuh menawi dipun dawuh padha joget menika mboten saged. Mongko kesenengan kula menika lawung. Joget apa wae tak karepe Siwanoman. Waton Siwanoman sagu joget ning ngarepe Bambang Senet.
menawi ngantos kula duwa tartentu Kakang Semar duka kalian kula nggih mesti wae ngono. Nggih, kula sagah ing ngongko loro. Kakang utawa si Wanoman kagungan sedulur. Ya sedulure Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Lho sinten? Wujude Dewi Panggo Kanjeng Wo Setu Bondo. Yen bisa diaturi rawuh mrene. Kersanipun mengko aku ing bakal matur nggih ngestaken dawuh nggih. Anoman Kakang Setu Bondo. Iye. Ngopo kowe matek aji pamelik? Kowe mboyongi lawan pun Kakang Setu Bondo saka Gua Silomangling. Kakang Setu Bondo. Anoman piye? Ndak suwun kanthi banget Kakang Setu Bondo mitulungono marang Anoman. Lho. Lire piye? Angger gawe kaca rawuh ning Kendali Soto. Nyun sak biantune Kakang Setu Bondo supaya gelem dititi dening anake Kyai Semar kang aran Bambang Senet supaya lakon nuri dawuh karo putri Ndrawati. Wah dal. Wah jagat dewa Bathara lah ora ngar. Nyono babar pisan. Ado-ado saka ing Gua Silomangling tekan Kendali Soto mengati tumpaki karo anake Semar Kakang Setu Bondo. Kudu eling marang labetaning Kakang Semar. Lirian nganti Kakang Setu Bondo ora kerso ditumpaki anake Kakang Semar kang aran Bambang Senet. Apa kira-kira Kakang Setu Bondo iso nampa dukaning Kakang Semar? Wah yo yo aku manut budal dina iki. Ayo Anoman tak derekake. Kaca pun rawuh. Ya wis. Ya wis Kakang Semar, ya Siwa Semar wis suwat. Pripun? Entuk gawe napa mboten? Ati kula kok deg-degan. Kuwatir ing ati kula nek ana salah siji sing ora iso ngaturake. Ha wis. Anak kula ra sida rabi. Nalindra Prabu. Bisa warna sing boyong ratu sewu negara prating karang kadempel. Dewa sak judu kakangku Mojoyo lan Mbak Ayuku Moratih. Kayu klepu diwendaru gedhang mas deboksa sapa sindhe parijata kencana gamelan lukananta ingkang boyong kakangku Mojoyo. Siwa Semar Gajah Setu Bondo lan Kanjeng Wo Anoman ing Kendali Soto wis sowan ning Karang Kadempel.
tegese apa yang dibutuhake dening Bambang Senet wis cukup lan wis kabeh iso kecakup Kakang Semar. Matur nuwun, Dok. Petro, Nun. Do dandan Jawa. Oh nggih. Pripun, wis sukses. Adimu arep rabi. Ha. Gong, Ayo adus. Rasa. Ya sikatan. Wis apa? Apa ngene iki nggo kandel-kandel cangkem. Jiji. Abi ya, anu. Senet kelakon rabi. Serasran siap kabeh. Oke. Kowe macak Surabaya, Gong. Ayo ngoto pilaken e. Waduh. Ngoto pilaken ya kacamata. Wong sikile pincang kok aleman. Ngoto pilaken barang ora. Rambutku wis tak semir ya, Tru. Wah iya wis ketok. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggir. Ning wangune, anak-anak gedo dandan Jawa wigus diarak teng Ndarawati, Ndara. Saing karang kadembel Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo sang ajenge dipun jegeti sang Anoman nadyan sampun keladuk yuswa pendak risik brodol wulune pendak capeng brodol wulune kula sampun keladuk yuswa sampun keladuk sepuh sak wingingipun dewa sak jodho sang Kumajaya mangkum orate dadi ucat kang semya tuminga sawingipun kayu lepu diwendaru upa rengganing kasuwargan datan kantun gamelan luka nonto tinabuh ratu Sewunegara gumrumbyang suaraning gamelan katitih dening sangya para raendra Sewunegara sakwingipun Prabu Untadewa Raden Werkudara Raden Janaka Raden Gatotkaca dados gegering kang samya tumingal kelawan satriya Pandhawa. Kilurah Semar Badranaya katingal wonten ing wingking. Mestha dipun taleni anduk. Ngagem sarung sajake sarunge kleru sarung sing cilik mila. Ketingal bokongipun saking katebian. Parandene megal-megol. Slop kiwa kabeh. Kilurah Nolo Garing nalika semanten ngagem topi laken nganggo pistol banyu. Nganggo teklek dhuwur cendhek mula suarane ting klothak. Mboten kanten kanan Kilurah Petro kantong boling ketingal demes busana kejawen blangkon kagok surjan cemeng jarik kotak-kotak. Para diri mangke mboten kraos lamun suwek nggon bokong sangsang. Kinurah Bagong nalika semanten namung dados geguyonipun sangya para kawula ing samya tumingal ngagem kathok cekak abang klambi putih numpak pitrodo telu ngepot ngiwa ngepot nengen ngantos gelangsar barang boten digetawis prateng kamal pados negari ing Ndarawati.
sing langit kelap-lapaton lurgin sanging risang mawe gandrung. Lho Kakang Semar nggih sinuwun. Yayaji kasinggihan Koko Rabu Arjuna inggih. Werkudara. Yo. Kakang Semar ingkang sowan utawa ingkang rawuh ning negara Ndarawati iki atmajamu. Nggih. Naminipun Bambang Senet. Lah ya iki anakku ingkang aran nendang lara temon. Wah, lawan yen padha baguse. Anakku bagus. Sing putri ya ayu. Kakang Semar raup dhisik ngono. Ayo ngurusi si Senet niku nganti mumet sirahku. Iya. Lah banjur srasrane ning disuwun-disuwun dening anakku apa wis tok aturake? Ah, ngalun-alun Ndarawati kebak. Ratu sewu negara nabuh. Kodhok ngorek. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewantara Gedhang Mas Dobro suwasu panjenengan lho. Dewa sak jodho nggih pun kula aturaken. Sapa Kakang? Anak kula Kumajaya kalih Kumaratih. Titian gajah ingkang isa tata jalma. Sapa Kakang Semar? Gajah Setu Bandha dulure tuwa Ndara Werkudara. Kethek putih sing joget sapa? Ah, Anoman. Ya Senggana ya Mayangkara. Pun komplit. Pun komplit. Pripun sampeyan pun janji lho sinuwun weladan. Loro temen, wonten maring dawuh. Lah kok jebul sing iso bakal mengku garwa kelawan kowe? Bambang Senet. Inggih. Kula sampun matur nadyan menika namung atmajanipun Kyai Semar. Nuwun sewu mbanipun tiyang pidhak pejarakan. Ning mbok menawi menika sampun dados jodho dhawuh kula badhe kula ladosi. Kowe gelem urun rama. Senet kowe krungu to? Inggih. Anakku ndang lara temen wis padha geleme, padha senenge, lan wis padha kenceng tekate. Menyang endi parane kejaba mung tak arabekake kene nyaketo padha gegandhengan asta karo anakku ndang lara temen. Gegandhengan asta kekalihipun Bambang Senet miwah endang loro temon. Nalika semanten kalane ing jagat gayaning para dewa. Dubi asta kekalih manunggal dadya siji. Kaya nalika kalane ing jagat ical wujuding Bambang Senet endang loro temon. Wenteh Raden Abimanyu miwah Sang Dewi Siti Sendari. Apa ya Pak? Mangkel aku. Are duwe anak bagus e kok. Malik Ndara Abimanyu Siwa Semar aku nyuwun pangapura wae. Mboten napa-napa. Lah jebul anak kowe ndang lur temen kuwi Siti Sendari to. Inggih kasinggihan Mekaten Rama. Lah kok do aneh-aneh ki ngopo to? Do aneh-aneh ki ngopo? Wis ora sanggup nganggo e. Ndara Werkudara kanggo e. Ora wangun. Wah, rekake tiru-tiru ora wangun ora. Ngaturaken ketiwasan kula ingkang sowan sinuwun. Babong menapa? Kang Raka duka. Lho. Rekaku sapa? Sinuwun Mandura ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek Senet Senet nanti ya Pak? Ndara Abimanyu kuwi Bambang Senet. Wah, wow, kapusan aku. Tiwas tak labu ya arep pateni Kurawa jebul ming Bima Manyu.
Ngopo kon? Dililit ndara weruh dara. Ora gecek-gecekan malah ambyar sirah murah. Kok ora budu kok? Nggih, wis mengko mundur kene. Aku sing ngadepi Bagong, nggih. Makake si Adi ban cinde ban selatan. Buktine kudune ingkang iso mboyong endang loro temen kuwi aku, ora kok Kakang Semar. Kowe ngiwake Baladewa nengenke Kakang Semar, aku ora trima perkara iki. Mangriye. Samene ing wonten ngajeng panjenengan nika dipun pirsani menika sinten? Iki Abimanyu karo Siti Sendari. Abimanyu menika sesinglon Bambang Senek. Endang loro temen Siti Sendari. Dados endi? Mosok ngono? Inggih, cariyosipun mekaten kok. Bu. Wah, ya wis. Dadi sing dadi anakmu angkat ki Siti Sendari. Inggih, sing dadi anak angkate Semar ki Abimanyu. Inggih. Sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes, nyatanipun namo badhe ngraketaken katresnanipun. Wah, wis, en. Lho ben pripun? Lho tegese aku tak melu nang kene, Lesmana nek edan, oh edan yo men. Suara rusak karo Lesmana. Ngirang-irangke kowe. Ndereke ratu kok nutuki blek terus dalan. Taeleke ora kena. Ha menika panjenengan nika wingi labuhi karo wong edan kok ya diterus-teruske yo. Pun Kakang Derek mangayu bagya syukur Abimanyu. Muga-muga lono katresnanmu karo Siti Sendari Abimanyu. Bye.
Mas Kartoparmo. Allah, lho, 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 diwaji. Samun boten kirang mereka wiswanipun ingkang abdi pun Kartoparmo. Namun dengan sak sambunipun, keparang kula ngaturaken sembah, sumung keming pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula, Koko Prabu pengayoman kula. Kartoparmo ingsun nampa. Ora liwat pangestune ingsun tampa nono lan tatanan kula wadyabala. Nayaka lan punggawa ingkang padha gantung sebo. Jeneng panirana diambabarake wigatining pasewakan. Allah, lho, lho, lho. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinga jimat Koko Prabu sembahan kula. Paman Ploso Jenar. Wonten timbalane ngadhawuh nggir, Bawaduna. Wonten timbalane ngadhawuh nggir, Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sakmangke kula wantun ngawontenaken pasewakan ingkang bene kalaratan ingkang sampun ngrawuhaken para sepuh wonten ing madaning Datulaya titik lenggan sakmangke menika. Saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan boten lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika Bapa Durna Paman Harya duwin Kakang Prabu Karna ing Awangga keparenga paring samudra pangaksami dhateng ingkang putra anggenipun kula kumolancang cumalen noha mbuyungi dhateng rawuhandika sami Paman Bapa Durna duwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing madyapada prapting delahan inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan mila sampun ngantos paduka paring pangandikan ing kados mekaten sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing kepatihan tansah mastuti dhateng sabda utama paduka anak prabu mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ingkang paman boten badhe suwala tartemtu tansah ngestu padha dhawuh paduka anak prabu ing Ngastina ing mekaten nggir radi kagiyat sotaning manah ingkang bapa ing kepatihan dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kaladat ingkang sampun menapa badhe wonten bab ing rinembak madaning pasewakan upami mekaten daya-daya ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh pangandika paduka anak prabu Ngastina nggir anak prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggir ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Datulya negari Ngastina. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggal kula nampi sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kaladat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun ngababarna nanging menawi wadi tumraping kadang sentana miwah wadyabala. Sumangga kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra ingkang bapa ing saka lima. Ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana yayi mboten benten ngatur pangandikanipun paman Arya tuwin bapa Durna mboten wonten ingkang kula antu-antu namung sabda utama paduka yayi Prabu badhe wonten pirembagan menapa madaning Datulaya keparenga kula cumadong dawuh midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka yayi Prabu Ngastina yayi Prabu Duryudana Longlong rambiang ninggang Driyo Dirwang Chandra Kata Bengan Somo ing dias katu ritan limut kabiyataning pro Oji Ram Remendri Yang
Ma Navum Om Kakunging Bang Bisi So Pamanario, wonten timbalan anak Prabu Baduna. Wonten timbalan, Ger. Kakang Prabu Karna ing Ngawengga. Wonten dawuh, Yai. Mboten benten kalaran tertinggal sampun kapangker. Mboten badhe benten kalian pirembagan-pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina. Pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan. Ingkang benih kalaran tertinggal sampun mboten sanes kejawi namung rebak perkawis kadang kula para Pandhawa. Teka tasih dipun rembak rai-rai paduka para Pandhawa. Apan menika ingkang tansah damel goreh rongaipun manahipun ingkang putra Ngastina. Prasaja kemawon. Nadyan tiyang sak jagat menika sami prisa. Menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak. Menika tasih tunggil daging adaging. Sami-sami turasing sang begawan miyoso ing Sabtu Harga. Monggo ing sami badhe mestani. Nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru monggo ing cangklakan. Kula mboten saged badhe gesang kepenak. Kula mboten bari saged gesang ayem tentrem manah kula. Raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali atur kula sekawit. Kula mboten badhe saged tentrem. Kula mboten badhe saged ayem miwah. Kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam Padang. Menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika. Mriki mboten aneh. Menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa. Paman prisa piyambak. Menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga Pandhawa badhe ngucik ke Prabu Negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng ke Prabu Negari Ngastina. Tan wurunga Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Upamiya mekaten, upamiya kelampah mekaten ingkang badhe kababar. Lajeng kula sak kadang sak mangke kados pundi kawontenanipun. Nalindra Ngastina sak kadang kadean soto kurawa 100 cacahipun. Namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya. Mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Anggen kula lenggah dampar negari Ngastina menika mboten badhe lono, mboten badhe ayem, tuwin mboten badhe tentrem. Menawi Pandhawa dereng ngathang-ngathang dados bathang. Mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget. Dinten sak mangke kula nyuwun iga pratekelipun para sepuh, para lenggah keparenga sak mangke atur pamrayogi supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat cinupetna umuripun supados enggaling galo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Bebasanipun sampun katelasan pemanggih ingkang bapa ing kepatihan. Wongsal wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa supados Pandhawa menika pejah, supados Pandhawa menika mboten lono gesang wonten ing jagat. Namung kula nuwun sewu panjenengan prisa piyambak wongsal wangsul srana karti sampe keng kula tindakaken ugi cabar gagar wigar tanantu karya. Manah saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan kula menika gumun setahun jenggeleng serendeng. Ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titahing Ubatara. Panjenenganipun anak Prabu Sakurawa menika ugi titahing Gusti, Pandhawa menika ugi titahing ingkang akarya jagat. Nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit.
Pandhawa menika dipun jongko kancin trananganipun boten nate kelampahan, langkung-langkung dipun jongko pejahipun. Malah wong salwangsul kelampah pendak-pendak Pandhawa dipun jongko pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna, nanging malah wong salwangsul pikantuk kanugrahan. Lho menika lho Nggir. Kula nuwun sewu. Bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika ngaten menika. Bila ingin saking menika Nggir Bloko Suta blakutang terus terang. Menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel Karti Sampeka prasaja kemawon, kula sampun ketelasan ngakal. Kula sampun ketelasan pemanggih ewadene sak mangke menawi paduka badhe andangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan menika lepat. Lepatipun kados pundi? Nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kalian para Pandhawa. Wiwit Kurawa alit Pandhawa ugi tasih timur ingkang bapa tansah sarawung kalian para Sata Kurawa, malah paduka prisa piyambak kula mboten nate matuk, kula mboten nate rujuk. Tuhun kula mboten nate andumbani Kurawa gesang rukun kalian para Pandhawa. Menika lho Nggir. Mila menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu, dinten menika kula ketelasan ngakal. Sampun mboten saged ngulir budi ngasah kadewasan. Atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa. Namung kula nuwun sewu. Wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lantrep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kalian para Pandhawa, malah kula nuwun sewu mbok menawi sampun saged mangertosi njawi lan lebeting para Pandhawa sinten menika. Mboten sanes kejawi namung Kakang Premban Durna. Menawi mila menawi paduka badhe andangu babakan pejahipun para Pandhawa, monggo kula aturi ndangu Kakang Premban Durna mbok menawi saged atur waluyan babakan Karti Sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi, Bu Durna? Wonten dawuh, Nger. Nyambet dhateng njaripun Paman Harya Sengkuni. Menawi jumpun ngendikaken Paman Plosot Senar menika saking petanganipun ingkang putra leres. Leresipun dasaripun menapa? Bawa Durna menika tansah campur kalian para Pandhawa. Bawa Durna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa. Mila kula nyuwun pamrayoginipun Bawa Durna. Kados pundi srananipun Pandhawa supados pejah? Alitipun Pandhawa supados cintraka gesang wonten ing jagat menika? Bapa Penembahan Durna. Kandak pleguduk selalu gembol. Sumarante, sumarante, hawala, hawala. Dek Pate. Pripun? Matur nuwun nggih, pun iso goleke gawian wong tuwa. Inggih, Kakang Durna mengke ndak sampean mboten mikir enten pasewakan. Oh nggih, matur nuwun, matur nuwun. Kula nuwun sewu, Ger. Leres, kula menika menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa lan Kurawa nalika semanten dipun titipaken ing Bapa ing Sukalima kalian ing Rama inggih menika sinuwun Prabu Dastarata supados kula gula wentah babakan ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung senuduk putung. Mila mboten aneh menawi paduka paring dawuh Bapa Durna panjenengan ingkang tansah caket kalian para Pandhawa menika leres nggih. Jer Pandhawa menika siswa kula, kula menika murid utama, kula menika gurunipun para Pandhawa. Inggih. Mila Bapa Durna kedahipun mangertos babakan keringkianipun para Pandhawa. Nuwun sewu nggih. Menawi bab keringkian menika kula ngertos, namung nuwun sewu. Kula mboten saged ngaturaken dasaripun menapa. Kula menika guru. Jarwa dosokipun guru menika sagedipun gugu lan ditiru. Tarta guru menika dados tiyang sepuhipun siswa menawi mapan wonten ing Pamulangan. Mila Pandhawa menika pendak-pendak raksowan wonten ing Sukalima, tentu kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, semanten ugi para Sata Kurawa. Menika menawi wonten ing Pamulangan Sukalima ugi kula rengkuh dados dene anak kula piyambak. Kalih-kalihipun menika mboten kula bentenaken. Sedaya kula sami kula mboten banci dipanciladan. Inggih. Nuwun sewu Kakang Durna. Pripun? Sampeyan ajeng usul napa malih? Nerak sampeyan mestine ngerti keringkianipun para Pandhawa. Ngerti, kula wis matur anak Prabu Duryudana. Kula wis ngerti nek keringkianing para Pandhawa meniku pripun carane mateni kula ngerti. Kena ngapa sampeyan ora iso ngaturake? Nuwun sewu Dik Patih, Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Pa
pangkate dhewe-dhewe. Sampeyan pantes negara Ngastina, kula wonten negara Ngastina menika pujangga. Ning arep kula pujangga, kula menika gurunipun para Pandhawa. Mula ora ana jamak lumayan ngatasé, guru kok mentala nglara pake muridé menika mboten wonten jamak limrahipun. Mboten wonten jamak limrahipun, guru kok mentala cilik gawe cintrakane murid, gedhe gawe pati ning murid menika dereng wonten. Kelampanipun dhek mate. Nuwun sewu, sakniki hitungane mboten perkara guru njlomprongke murid. Ning hitungane sampeyan niku nuwun sewu, ngeyup wonten pundi? Ngeyup wonten negara Ngastina. Ingkang paring panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Sampeyan iso mukti ngawi banya Krawati teng Sukalima peparingipun anak Prabu Duryudana. Sampeyan taotate disumpah minangka dadi nayaka Ngastina. Nate tegesipun sampeyan lahir batin mbelani negara Ngastina. Lho, mesti kemawon. Kenging menapa sampeyan ora kersa ngaturake bapatining Pandhawa? Tegese sampeyan ora netepi marang sumpah prasetyaning nayaka Ngastina. Mangkeriyen. Nek perkara sumpah prasetyanipun ing kebob anu ing raka ing pun Begawan Durna menika kula netepi dhek mati. Ning nuwun sewu lho, menika mboten wonten gandheng cenengipun kalian nayaka. Jejer kula minangka gurunipun para Pandhawa. Mila mboten sampun ngantos dipun campur aduk, kudu pisah. Nayaka lan guru menika kedah pisah. Nayaka wonten negari Ngastina, nanging nuwun sewu guru menika kula mapan wonten ing Sukalima minangka dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Saniki kula tatakon karo sampeyan. Saniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Negara Ngastina. Tegesipun sampeyan minangka dapukipun kula nayaka. Lah, nayaka didangu karo ratu wajibe ngaturake menapa sejatosipun ing kinarya srana pemarem penggalipun anak Prabu Ngastina. Kenging menapa sampeyan malah damel cuwanipun anak Prabu Ngastina? Kudune sampeyan iso dadi pemarem. Kula menika guru nak ning Sukalima. Teng mriki rak nayaka. Nayaka didangu ratu kok ora mblakake sejatine menika ateges sampeyan nglencati kewajibane minangka dadi nayaka. Ora lole-lole. Niki sampeyan kudu matur ora mung cukup dilole-lole. Sampeyan kudu matur. Dalah. Lah kok dadi kalah aku ya. Iya, Dek Mate, nggih, pun kula tak manut karo sampeyan. Lah, nek ngonten tak bakal padhang kahanane. Sampeyan ora usah selak kanthi etok-etok dadi guru. Sampeyan iku nayaka teng negara Ngastina. Nek sampeyan ora gelem ngendikake kringyaning para Pandhawa, apa kelakon dijabel le minangka dadi nayaka? Sampeyan ora diakoni nayaka Ngastina, Sukalima dijaluk negara Ngastina sampeyan ajeng mapan teng pundi? Mang wangsulan kok anggere bingung anggere mumet kok ae. Oh nggih Dek Mate nggih. Nggih menawi tetelo mengaten kula ajeng ngaturake. Lah nek ngenten iki kula tak midhangetake ingkang tetelo. Mangrungokke. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu. Menawi badhe dipun jangka pejahipun menika ngremit. Tegesipun ngremit, rungset lan rumpil. Tegesipun kedah padha srana ingkang saestu. Menika kedah mawi petangan ingkang ganep dipun gelar lan dipun gulung. Sebabe Pandhawa menika pancen luput senjata tawa. Tegesipun dijangka cintrakane ora klakon, dijangka patine saya ora klakon, malah luwe-luwe Pandhawa menika mesti kaning titah ketitik saben dijangka patine mesti malah entuk kanugrahan. Wong samangsul Pandhawa entuk kanugrahan mergo dijangka patine. Nggih napa mboten? Nggih. Nalika Pandhawa mangloropke teng Wanamarta, mangken babat Wanamarta, Bratasena, pamrih sampean men dipangan karo berkasaan jin setan sing padha mapan ning Wanamarta. Ning merga saka teguh timbul, merga saka kapercayane si Bratasena. Dheweke iso babat Wanamarta ora dipangan jin setan berkasaan, ning malah entuk negara Ngendraprastha. Nggih napa mboten? Nggih. Dek jaman sampean ngombeni Bratasena. Nggih. Nalika Bratasena nom jaman biyen mangapusi mangombeni wujuding waragan inuminuman sing marahi mendem Prekudara Bratasena ora eling mangcemplungke wonten ing sumur Jalatunda sumur Upas pamrih sampeyan supaya mati monggo dibanduli watu sing gedhe supaya ora iso ambegan Bratasena mati mboten ning malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda niku kekuatane wuwuh 800 gajah monggo Werkudara nalika semanten iso entek wolong kendi tegese kekuatane Prekudara niku nek nesu 800 gajah ora jajal mira luka wae ra ana 800 niku nggih Kak nggih
dingerteni dening kalaya rame. Menawi Pandhawa menika pancen boten saketipun jangka pecahipun. Nggih, Kakang. Ning menawi jenengipun Adipati harus kene antun anak Prabu Drudra menika pasrah kaliyan Bayi Saka Lima. Kula menika ibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lah kok iso ngendika kaya ngono? Lho, mergo kula ngerti pengapesane. Pengapesane Pandhawa menika mergane napa? Nek pendhawane pancen ora iso dipateni, nek mboko utawa lima babar pisan dipateni menika mboten iso. Mergo lima ning Pandhawa menika mujudake satunggiling kekuatan ingkang mboten saged dipun pisah-pisahaken. Ngoten nggih. Nggih. Lima ning Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken dening menawa kemawon. Puntadewa menika kesabaran. Puntadewa menika keadilan. Werkudara menika kasantosan. Janaka menika mujudaken satunggiling contoh tiyang ingkang badhe musyawarah. Wonten ing kula sedaya menika adil tumrapipun sinten kemawon mergo kula sedaya menika kembar. Nggih. Ya, ben mengke wae. Terus salajengipun ning Pandhawa menika wonten ingkang tunggu. Sing tunggu Gendruwo. Ampun sembrono to. Mangke riyen kula dongke. Sing tunggu menika piyayi loro. Inggih menika mustikaning jagat. Setunggal inggih menika Nalendring Darawati Prabu Sri Bathara Kresna Pranyata menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan. Sapa sing arep wani karo Nata Darawati? Angkara loro. Loro. Inggih menika ampun pamongipun para Pandhawa. Inggih menika Semar Badranaya sebab wong sak donya menika sami nyebat Semar menika pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Nadan derajate ngamung ngaceplek wong loro saudon telu saurupan. Nanging Semar menika luron sewu, menika pamong agung pamonging wong tanah Jawa. Sapa sing cedhak karo Semar, sing lali bakal dadi eling, sing bengkong bakal dadi jejeg, sing luput tumuli bakal eling marang keluputane. Menika ampuhe Semar wonten mriku niku. Mula Pandhawa menika ora iso dijaga patine merga cedhak karo wong loro niku. Tegese pun cetha. Nek arep jemateni para Pandhawa kudu iso nyirnakke utawa nyingkirke Prabu Sri Bathara Kresna angka loro Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Nek nyirnakke Ratu Darawati ketoke kok angel. Ning ketoke nek nyirnakke Semar nuwun sewu gandeng Semar menika derajate ngaceplek. Gampang anggenipun badhe mejahi dateng Semar. Ampun ngawur. Ampun ngawur Dek Pate. Arepa Semar niku ing kawula Semar niku ning Bathara. Nek nuwun sewu kula wis maturno, nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Nika ya angel dijangka patine. Umure Semar menika 8000 wis mangabat-abat tekan sprene. Ajeg wae ora mundhak tuwa, ora mundhak enom. Ya wis mung kaya ngono kuwi wae. Niku ampuhe Semar. Nggih. Mula sampeyan ampun gampangke mateni Semar. Semar niku angel dipateni. Mergo Semar niku panjalmaning dewa ugi. Menika nuwun sewu titahing setengah dewa, setengah manungsa. Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula tak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampean takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan. Pripun carane? Lah sewu Dek Patene sampean mang takon piye to carane mateni Semar? Mbok modar. Saestu kula mboten ngertos pripun carane mateni Semar. Semar menika arep dijangka mateni cara piye? Semar dimingi-mingi Raja Brana, Brana Picis, Semar menika ora sulap karo Raja Brana. Semar arep dimingi derajat pangkat ing negara Ngastina, tumuli tekan Ngastina dipateni, Semar menika mboten bereng kaliyan derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane, ora bereng karo Brana Donya, ora dereng karo derajat pangkat. Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakang Dro. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan sementen. Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyen. Kali mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrono parikena utawa sak kepenake dhewe ning jangka mateni Semar, oh niki mengke Mas Semar ora mati ning malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun Dewate? Nggih, nek miturut kula Semar diboyong teng pundi terus dipateni. Oh, Semar niku ngerti. Sampean teko ajeng mateni Semar niku semes dibedhek karo Semar. Heh, pake sengkuni tekan kene kowe mateni aku, modar kowe.
Kowe ngapusi karo aku arep tak boyong nang alas arep tak pateni. Semar niku iso maca batine wong. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wis kewuan pokoke. Terus sampeke nek cara sampeyan, nek cara kula nek manut kula, dinengke mawon, so nek tuwa rak mati dhewe. Sampeyan niku rak dindemi, dindem. Ah, semar niku mboten iso mendem. Ming deleming. Nembangi caping gunung. Terus carane kira-kira pripun? Ah, niki kula gadah cara. Carane pripun? Aja dijujuk semare. Sing semare sapa? Aja dijujuk esmayane. Oh. Aja diduduk. Dijujuk, diduduk, diduduk. Karang ya wis tuwa niku wis wiwit celak. Mula sadar diri. Tuwa kon junjilan rasane. Nggih, nggih. Pun mboten satekan rika-rika riyen. Niki dirembug sik mateni Semar. Ngaten lho, Pak. Carane mateni Semar niku kudu dilelongga atine. Dilelongga carane digawe ngenes atine. Digawe ngenes carane upamane Semar niku sapa sing ditresnani? Sing ditresnani Semar sapa? Sing ditresnani Semar niku sinten? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar menika mangke tumuli dipun pejahi utawa digawe lara. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani menika lara, atine terus ngenes. Wong ngenes niku nuwun sewu, parane teng pundi? Kejaba mung ngrasake lara. Lara ati niku ngukuli lara napa kemawon. Nek wis lara ati, tumuli saya ngenes, saya ngenes, saya ngenes, saya ringkeh, saya ringkeh, saya ringkeh, Semar mati ning ya ora deksek lho. Kudu ngenteni, mergo niku dilelongga atine. Oh, carane anake Semar dipateni. Gareng Petruk Bagong. Dipateni. Sinten sing kira-kira iso mateni Gareng Petruk Bagong? Wong Kurawa we nek perang karo Petruk we mesti kalah kok. Kok kon mateni Gareng Petruk Bagong? Wong telu nika isih blereng dateng kadonyan, isih blereng dateng kanikmataning Brana Picis. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh. Gareng dijak teng negara Ngastina, diwenehi dhuwit sak peti. Gaweke omah, goleke bojo sing ayu. Mengko nek Gareng lena, pateni. Oh, ngoten. Ning Gareng niku nuwun sewu, tuwa dhewe. Nika niku malah sok kandhan-kandhan kalih Petruk karo Bagong. Ngelmu sing diturunke ke saka Semar kalih anak-anake niku teng Gareng paling akeh. Lupute Gareng Petruk. Petruk. Nggih. Kurawa nek perang karo Petruk we kalah kok. Dimingi-mingi dhuwit Raja Brana. Petruk nek gelem dhuwit Raja Brana mesti wis biyen-biyen Petruk niku wis dadi sugih. Tur Petruk ya wis tau tate dadi ratu. Dadi ora tau kok ora bakal Petruk blereng kalih Raja Brana. Nah, sing pungkasan menika sing kudu dipateni Bagong. Bagong dipateni menika kathah sing padha sedih. Oh, ngoten. Nggih. Mergo kae-kae do seneng kalih Bagong. Mula Bagong dipateni. Lah nek Bagong niku bocah ndugal kewarisan seorang nganggo petung. Ning kira-kira sapa sing saguh mateni ponokawan Bagong supaya Semar susah. Sawise Semar susah, mengko tumeli Semar lara, sawise lara tekaning pati terus gampang mateni para Pandhawa. Nah, perkara mateni Bagong menika kula nun sewu, kula lepas tangan. Kula mboten tumut-tumut, kula namung nudhahaken caranipun kemawon. Sinten ing badhe itu rumandang karya? Mbok menawi Senopati negaring Sedina, anak Prabu Karna basusun ingkang sanggah mejahi dhateng pun Bagong. Kula nun sewu, Bapak. Mboten kitang sekedhik kula menika tau tate dipun mong kalian Bagong, dipun kudang kalian Bagong. Mila menami kula kedah nyumurupi muntrating marus saking dadanipun ponokaman Bagong, kula nuwun pangapunten. Dinten menika kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan, kula namung netepi dhateng pangandhanipun Yai Prabu Duryudana supados kadhawuhan sowan ewadene wonten pakaryan. Kula nyuwun pangapunten, dinten samangke kula mboten nampi pakaryan menapa-menapa. Aduh. Pripun nggih, Pak? Lah nggih monggo pripun? Dipun aturaken anak Prabu Duryudana kemawon sinten ingkang kapatah supados damel srana pejahipun ponokawan. Dos pundi, Ger? Duryudana. Wonten dawuh. Gandheng Bapa Duryudana ingkang saged ngendikaken kasembadan lan botenipun inggih saking Bapa Duryudana. Mudhar urang. Tegesipun jangan diko Bapa Duryudana ing kedah damel srana pejahipun ponokawan. Oh.
mesti arep masuk angin. Mboten, mboten. Mboten Dewate mboten. Mekaten kintenipun anak Prabu Duryudana. Nggih, kasinggihan mekaten. Nggih, nggih, nggih. Kula sagahi, nggih, kula sagahi. Menawi ngantos samangke gagar wigarten antuk karya, menawi dapakaken kepaduka sampeyan akan dateng Bapak ing Sukalima. Oh, sampun sinenggo kula menika lair batin anggenipun jejegaken kalendran paduka anak Prabu Ngastina, nggih. Anak Prabu Duryudana. Sikro-sikro yang permono kanca. Sikro ngrake nawang sesongko. Ong. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Ong, ong. Kurdo kuro reka kiri kiri ronang guna magawiyo gelari rawang wang ong, Tintrim madyaning pasewakan agung negari Ngastina. Nalika semanten samya mendhangetaken pangandhanipun Brahma ing Sukalima Pandhita Durna. Nadyan kathah ingkang samya anglimbang-limbang jroning wardaya. Apa isa sang Begawan Durna mejahi sangya para panakawan? Parandire mangke datan wonten ingkang kawiyos sing pangandikan sedaya mung kendel. Datan mubah, datan musik. Nadyan nalindra ing Ngastina Prabu Duryudana ugi datan mubah, datan musik. Melenggahi kanyu pinunggu wadu kanyu udhan wain gantin wadu jarang wangco nginangu durung abang durung manding dasaring bertolo kasaru geger jobo piak ngarso tangkeping burio siban punamu apa tokan dati darunane orang umatan rokorangnya gajah medo suka wandilan kejawi namum sewanipun satro yang jodi pati yang nunggul pemenang Raden Haryo Werkudara galia galia karyo kagya kang samyo mulan Yeah.
Sinongwate jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambra kanggeng dawito dedenceng dencengan om jagat dewa patur pawan wonten dawuh nggih boten panggulih menika kadang kula ing Jodipati pun para kudara ingkang sowan. Wonten wigatos menapa ingkang rayi sowan tumuli katimbalana nggir paman lenggah ingkang langkung mrayogi. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Kadangipun Kakang Dimas. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Sarawing Siadi padha kandir harjo. Sowaning Dimas nunggul pawan angono ing Praja Ngastina Yayi. Wah. Duryudana kakangku, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuro. Iya, Yayi ndak tumpu. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, ndak gegem dadi aki jimat. Sengkuni bapakku aku ngaturake sembahku katuro. Inggih, kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah angger brut Werkudara. Kaya wis ora kepenak praptaku. Durna bapakku, aku ngaturake sembahku katuro, durna bapakku. Werkudara ngger bocah bagus. Anakku wong gagah, anakku wong jlonet. Anakku wong sentosa, Werkudara tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ya nang ya li ya ngger. Yo. Pengestune bapak Tampanana ya Werkudara. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Syukur, syukur. Sapa? Ing nderekake sowan wene negara Ngastina. Aku mung ijin wae. Heeh, cah kendel kowe panjenengan. Lungane ndi ra tau nggawa kanca dhewe saiki ya. Yo pancen ngono. Heeh, oke-oke biaya. Durna bapakku yo. Prayogakno nggonmu lungguh ya Werkudara. Wis ora kurang kepenak. Piye, banyu suci Perwitasari? Isih ta, Nger? Isih. Syukur, syukur. Aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara. Merga kuwi ngelmu kasampurnan, ngelmu jatining urip manjing suruping surya. Yo pancen mengkono. Aja saben wong tok wenehi banyumu. Banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes. Engko nentek kowe repot dhewe Werkudara. Iya. Kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki. Kentekan apa? Banyu sisu. Banyu suci. Banyu suci Perwitasari. Dimas kadhaipun Kakang padha rajo sapraptamu. Karna kakangku slamet. Bektiku katuro. Tak tampa Dimas pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadiake jimat Werkudara sawise satoto nggonmu lenggah Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsanipun Kakang Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku. Nanging pancen niatku mung mergo kepengin sowan karo guruku Bapa Durna ana ing Sukalima. Nanging gandeng aku njujuk ana ing Sukalima tinemune suwung. Tumuli akeh cantrik kang padha ngendikake yen to Durna bapakku dina samengko mapan ana negara Ngastina. Kadereng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna.
Atuh mule aku sumusul ana ing negara Ngastina. Wigatine apa, Yayi? Mung kepengin ana bab ing tak takokake marang Durna bapakku. Mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan jaluk palilahmu, aku pengin sak pejagung karo Durna bapakku. Yen wis rampung ana ingkang tak takokake, tumuli dina samengko wektu lan purbawasis tak kundurake marang Duryudana kakangku. Bodono, wonten dawuh, Ger. Kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng garing Ngastina betah kalian Bapak Durna. Lho. Kowe butuh karaku ta, Werkudara? Wah, iya. Ya. Nuwun sewu, Ger, menawa dipun parengaken kula ora dimajeng anggen kula sowan. Ngungkuraken dhateng paduka anak Prabu. Kula sumanggaken Bapak Werban. Durna ina panalinganira lumajaring ratri. Dene gak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing lole kena selalu gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas-alas dadi wana Werkudara Durna bapak kuwi. Ana apa, Ger? Ana apa? Lah kok kadinganem temen? Dene kowe sowan kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo itu pitung aku wis ana tetaunan ben ora sowan ana ning Suka Lima. Ora kaya dene nalika kowe butuh aku ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to, Jaluk? Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asmara, ndana asmara tantra kabeh. Mbok cukup entek. Tumuli sawise kowe ngentekke ilmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan ingkang pungkasan kowe njaluk banyu suci Perwitasari tak paringi. Bubar kuwi kok ora nate sowan ning Suka Lima tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh sulapan, heeh. Nah. Kertas iso sasi dadi dhuwit. Wah, aja kuwatir aku iso. Apa kowe butuh? Aji supaya iso ketrima uripmu. Butuh sing tak butuhake. Tumrap Werkudara katrima karo ora. Ora perkara menungsane sing menehi nanging mergo nggonku manembah marang panguwasane Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa? Apa takon babakan ilmu? Apa takon sastra? Cetha tanpa tulis. Mengko aku ingin bakal maca sastra cetha tanpa tulis kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ngelmu sing dhuwur, ngelmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kowe arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kena apa? Mergo wis watara ana 3 sasi iki bojone Puntadewa kakangku Mbak Yudrupati ilang. Kose ta? Prameswari negara-negara Ngamarta Dewara Drupadi ilang. Ya pancen bener mengkono. Oh, lho. Lah apa ora ngrawuhake para Brahmana Winasih Sewa Sugata menyang para Nimpuna supaya goleki menyang endi dununge Dewara Drupadi. Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhakake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate. Pendhita sing kondang monyor-monyor. Ya kuwi bapa Prabu Durna, mula sowanku aku pengen takon karo kowe. Takon bab apa? Wara Drupadi Mbak Yu kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhakake tak anggap kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhakake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Lole kentas walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi asrah dadi wana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing baen-baen. Ning iki ngembet marang karajane anak Prabu Puntadewa merga ngene. Saka paningalipun bapa, bapakmu ing Suka Lima, paningal batinku wis gawang-gawang ana ing padaning netra nek nganti Wara Drupadi ora ketemu. Ora nganti gantelan wektu setahun, kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Ger. Wah. Aja ngedeg-degi atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal sedo. Mergo kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Wara Drupadi. Mula wektu dina iki kudu digoleki. Mula kowe kandha Mbak Yu kuwi endi lak golekane? Werkudara? Nggih.
aku njaluk waktu ora kita nulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Ger. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, neng kene wae. Durna kuwi sak ciptane dadi sak sediane ana sing tak karepake iso kasembadan. Mergo aku pendhita ora piye-piye. Ya. Kudu pendhita mung cepete. Ya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon penjagaku. Wah, gage semedi ya. Tunggunen sawetara Werkudara. Ora sah ditunggu ning ruang tunggu ning kene wae Werkudara. Ya. Tunggunen telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake Mbak Yumu Waradrapati menyang ngendi. Ing. Tan samar mamuring sukma sinukmaya. Apa cendra apa jalane? Sinukmaya winayuing asepi. Atite ta teng. Oh. Semedi kok rapale kaya ming awur-awuran. Ana rapal kok atidut bareng. Kakang Durna pun rampung napa dereng? Werkudara anakku, Ger. Anakku Werkudara. Cah bagus, Ger. Bener kowe, bener kowe. Pancen kowe iki wong waskita, pancen kowe iki wong pinter, pancen kowe iki wong lantip manggraitane. Yo. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ana ing alam antara. Ana ing dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane telu widodarine loro. Tapi dokter ini saya siji wis kewer-kewer ora kanggo. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodari. Saman mamon-mamon Dewate. Nggih. Mboten sampe lumelu. Nggih, nggih. Dewa mau meneh sasmita karo aku Werkudara. Iya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Iya. Mbak Yumu Waradrapati isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran. Ingkang gumana mosek ana ing paningalku do nalika semana ana gegambaran ing kawula cilik ingkang blasah tekaning pati mongko kebak utawa adus getih. Wah, gambaran ing kawula cilik ingkang padha mblasah atus getih. Tegese piye? Tegese pancen ketemune Mbak Yumu Waradrapati iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ing kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Gondo. Pirang wong sing kudu tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Kawula aku sagu gawe banten kawula. Badhe sarana baline Mbak Yuku Waradrapati. Kowe sagu? Ya sagu. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi? Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincat apa sing tak ucapake, tak kira sakjroning uripku aku ora tau ngeseu ucapku dhewe. Bagus, bagus. Pandene ingkang gumana mosih ana ing paningalku nalika semana tak sawang. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Heeh, cangkeme jembar. Matane kaya ndok ceplokan. Sopo kandhakno? Kowe aja kaget ya Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku? Ya kowe sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong kowe ketemu karo Waradrapati Werkudara. Dadi njur mak prepet. Kowe katon ciput, pucet. Pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena ngopo kudu Bagong? Bagong ipono kawanku, aku tau-taute digula wentah karo Bagong wiwit jabang nganti celaprang. Wiwit kuncung nganti gelung. Wah,
aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa. Wong kabeh mau mung pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni mbayumu bali, nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Tegese mbayumu ora Drupadi ora bakal bali. Lan kowe nekake patine kakangmu dhewe Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mentolo nyawang ku handane. Kunarpane kakangku. Barep Puntadewa. Nek kowe ora mentolo kowe mangkat to Bagong pateni. Nek Bagong to pateni dadi tumbah negara Ngamarta. Ora esok, ora sore. Esok Bagong tok pateni, sore Prabu anu Dewi Waradrupati bakal kundur. Sore Bagong tok pateni, esok Waradrupati bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Bagawan Durna. Kowe aja ngaku wong tua karo Bagawan Durna. Wah, dipetung, dipetung. Aja nganti kelera-kleru. Aku